dihormati ning Nokrini sing ana ning Singapura bareng Mamai Gamar minangka ibu wakil ketua Buyut Bilal. Kasuwun. Nang Mang. Wis andon rirene ya. Di siapa kana? Rombongan panitia pada teka ya. Abrula-abrulan klambine seragam. Kabeh prajurit aja sing ketinggal kari. Ayo prajurit Kudus bebarengan karo isun ya. Kumpul mendikana celot ka Lot jagelungane Lot Masana sing kari bae konon mending sake eko beli samar masih kenal beli sampean beli kita mah beli kenal pula mau ora ado-ado sing tepat panggonan sing omah sapa ika sampeanku beli kenal karo isun beli wah samar kayane mah lah kalau sing kenali ke siji ka sampeanku wis pernah ketemu karo isun senajan sepisan iya duh weruh isun mah weruh paham karo sampean sapan cang emboke patakwara kan dikenal sampean mah kita mah main bong pirang-pirangnya kula kenal siji ga temenan ya mangsa kendala ya daten pakai linggar sing omah ketembek kene metu-metu kikin dari nembe metu sing omah besok mendi-mendi ya memang kaberan isun ki ketemu karo sampean nyai ya kayak kaberan kita kan wong lengo sampean ana sing duda beli sama belar peluru bujangku beli kita duda pula duda pula sampean duda pula duda kowe duda wis buluk rupane maya ya buluk ka duda mau enggak harus buluk pira sing rada mereneng-mereneng kono pengen sing mereneng-mereneng bae beli telung usia bosen karo wong buluk bae pengen sing rada bening kono iya ini mah bener tolong sampean wong tua mawas diri kah apa sih ngaja sok coba-coba dolanan wadon jare aku ngapa sing tua ya kudu karo sing tua konon arani sapa tua kita anu iya sampean mah tua iku lanang-lanang lainnya gembleng arani siapa cek kono iki lanang ora kene lanang utuh asli lanang si jabang lanang pokat wadon dadi lanang nah iku raine mirip kono kok sing gembleng brangsane rombongan kono nah punten kene nyai artine ora sing disengaja isun ketemu karo sampean kining tapal watas Semarang ke memang lamun kudu jujur isun kepengen tekan di rumah sampean sebenarnya arep mang mana mang Semarang iya sampean prajurit Kudus kan isun prajurit Kudus ya wis kaberan kula kini ketemu sampean ing dalan ki sing dadi kaberan ketemu karo isun ya kula garpan mang Kudus kini ora usah nyai melas sampean wong tua mending isun sing tekan rumah sampean sengit kita mah orang karo wong tulung arani tua bang kami balik bae gak ada ngambek kan kuno Kang tua-tua pogal iya gampang hari sebenarnya mah guyonan nyai lamun kudu jujur balik banyak lamun kudu balik jujur hari sebenarnya mah sampean ku masih gembleng ayu cuman ya artinya kulaki mawas diri ya wacelot sampeane ane gajah ceblok melok konon ya iya ane basa-basi maning-maning tua wong sing blebur ku kareni ya kita tua kelas 5 kader nembe 17 lunga ana luwi ya ana luwi tidak kuno ya luwi mah kurang luwi selawe kun 17 aku mindo tapi telu kuno kula kiki narep tekaning Kudus sebenere marep ana sing tak takokaken wis ora usah nyai tekaning Kudus sebaliknya mengko isun bae sing tekaning omahe sampean kita kula kelangan anak kini ora balik-balik di Semarang kula negarepan mana tur sebaning Gusti Sultan arep takon anaknya kita ku senang dorong adipati pada keruak wana beli ning kanane ku ngarani anak sekeruak-keruak kini wa omongan sing diputer-puter kini enak ya guyonan wis ketangguhan ning kebohongane yang bumuk konone mengarani anak pada keruak nemen
wong tua ka kono ya. Patak warak maksudnya asli asik bener kan. Patak warak. Aja kepala Patak Ye. roak. Tadi sampean tekaning Kudus dianggapnya anaknya sampean ning kono. Iya yang beli balik-balik je bocahku. Langka. Justru isun ketemu sampean, pengen tekat dumai sampean, pengen ngangkir putra sampean Adipati Patak Warak. Oh, Hari makono. kudu ngomong mah isun. Ih, ning Kraton Kudus langka. Langka. Wis pirang dina aku beli teka-tekaku. Ya lawas singan. Iya. Ditung wae pirang dina beli teka. Seminggu, Ya. 2 minggu, 3 minggu. Oh. Wis arep Sebulan. sepernama. Iya. Ya Allah, lawas tem sarap sebulan. Ya lawas banget. Mangan belanjane apa bocah beli miang-miang tugasku ya. Ay, ya sampean sing dadi wong tua, masa takon karo kula ya Alang, pikiran. yo kula kini mulane mangkat sing omah soten nguleti anak ini temenan langka ning omaheku. Wis ini aja bohong sampean. Mending terang-terangan bae. Ora usah diplintut-plintut pribasa kiyen iki. Ora kanggo bagi isun. Jujur disusupaken endi nek sampean. Yang kita ora plintut. Mangkat sing omah nguleti anak beli teka-tekaku. Harus sampai nuduh dumpet-dumpet aku anak kita anakku barang apa sih main umpet-umpet napa. Beli mungkin sing ngarane anak lamun mangkat sing omah tanpa izin karo wong tua. Oh. Nah, justru ning kono sing kanggo pertakonanku. Pertakonane siapa? Pertanyaanku. Pertanyaannya siapa? Ya kita ki. Kita sing dadi mbok kagak beli weruh anak kita kumangkate mendison. Kue malasane sampean kono makananku. Ada kenyataannya mah anak sampean ku dianjingaken maning ora? Janji akan mendi, Pak. Ya maksudnya disusupaken ka. Omongan apa? Omongan apa? Wis kiye mah blak-blakan wit-wite godhong-godhong ning endi ambar aja kangelan kulane ku. Ning endi diwaralaka wis darwalaka ning omahe langka sulangka. Ya ning kanane galaka mulane kula tekan mrene ki jar dek mangulati. Ya wis tak tempokan kalau anak kita ilang-ilang kencang. Nyai sapisan maning isun ngomong karo sampean. Nafsu aku. Aja gawe dugal, aja gawe murka karo isun Adipati Kudus. Ci. Mending terang-terangan digawa mending handake sampean. Sampean ku ngancil-ngancil kita mbokekku. Sewot Arepan nyewot mak kita, arepan nempokna nih sampean ku anak kita tugas di Kudus kenang apa dadine langka. aja nyalakan isun Adipati Kudus. Sing salah handake sampean. Bisa nih sang anak kita. Pejabat sing lupa karo janjine. Lupa karo janji. Pejabat sing ingkar karo sumpah. Iya. Lawas 3 bulan ora pernah hadir tekaning pemerintahan Kudus. Apa dianggap bener anak sampean? 3 bulan Ya, beli teka-teka pengen orang kirim-kirim gaji. Alah. Wong tua magajian ku sih dipikiri. Pengen kita beli duit anak kita nih 3 bulan beli mancing-mancing. Pengen dikirim-kirim. Iya. Miang mendis anak kita ku ya si Patak. Ya Allah, jangan nyiksa teman wong tua. Telang mbok kira dia disengor-sengor nih pejabat Kudus. bulane ki binakin kudu jujur karo isun Adipati Kudus. Jujur. Lamun beli jujur, bonggan. Ya. Lamun kena amuk murkan isun Adipati Kudus sira. Aja kono. Apa aja ning kono wani mah. Ayo. Suwe-suwe nek ki apa nek? Ini aja kene. Najang kene. Ya bijak kayak ini kene mah. Apa sih? Hari kudu sampean muka. Ngancam koplok. Ayo ngaca. Urusannya kula ka. Sampean wani karo isun. Aja kediran sampai dari pejabat nang. Aja kediran pangkatnya dhuwur. Ning wong tua jar sirai ka wong tua kita ku. Tergantung amal perbuatan. Menang apa mendelik-mendelik urusan anak ya anak wong tua nang beli melu-melu idi. Anak apa jare wong tua nih? Cari wong tua. Lamun anaknya bener, tentu wong tuane bener. Lamun anaknya beli bener, tentu didikannya sira. Lah dalah. Wadur sijar di proyek wong lanang pirang-pirang wis pasrah belah. Wacelot, Non. bongkan kawitan gawe lantaran. Ayo iya Kang. Gawe tunggal kerisun Adipati Kudus. Iya. Ada. Sandak. Salah. Wong tua jar sira ka wong tua Wes. kita. Mulane nyai. Wong tua. Wong tua kan Urusannya pejabat. Sepisan maning isun ngomong karo sampean nyai. Mending jujur. Renek akan anak sampean. Tolong, Mang. Oh disandak. Tolong, Mang. Selot. Tolong. Diperwas salot. Atau.
petraine Gusti. Ada tolong. Ada tolong. Kayak petraine Gusti. Salah. Sira macam-macam kayak petraine Gusti. Ada tolong. Gusti Ratu emene. Sampeyan maning gak pemimiyangan iku waraka. Hampir kita nampar aja gulati. Gusti Ratu. Kira neng nguleti ibu. Gulati kanjeng ibu. Kanjeng ibu. Alah. Gusti Ratu. Ning pendopo nelakas ya. Iya. Jadi sirane pada nyusul. Sampean emang dibahas sih. Muwarakah sampeyan. Wis mene. Bahasa apa sih ngomong? Oleh Muwarakah. nyaprak. Waraha. Kan dibahas sih sampeane ku. Nguleti bocah anak kita. Patak warak, teka-teka. Ya padak ulah ganti patak warak. Pejabat sing kudus mendelik-mendelik ngumbangi kita. Ku jagal-jagal sampean ku anak apa sih? Kalesan bukan beli bener, anak kemilu beli bener. Wah. Nah namanya gak jedawuke. Wah. Wali-wali jana beli ngebantu ke sedidikane jedawuke. Wah. Coba, Ali. kalau wong tua, kita dibalik maning dia. Menang kene. Balik bego. Balik tenan. Kok nih kita ada keceretan getih. Oh ya wong wadon ya. Iya. Ya wis los. Balik ke mana maning ya Semarang ya. Anak sor Ada balik mana ya? Sampai nyolok mata. Mangga Gusti Ratu. Wah, dipikir-pikir mah beli bener kok Kang. Kira rombongan apa ini? Sudah Depok. Uyon. Anak apa jagal-jagal pemimpinnya kita kok. Takonan apa? Iya. Sing jelas kula iki lagi gulati Gusti Patak Warak. Heeh. Jaluk tanggung jawab tapi tekan kene kenyataane Gusti Patak Warak disusupaken kena wong tuane. Tanggung jawab bapak kono, patak Si. warak ya. Tanggung jawab apa? Dia salah konon. Beli Beli dia salah. Kenang apa dijagal-jagal boke? Gusti Patak Warak Siapa sing diterima? Siapa sing diterima ngomong ke isun? Sing diterima. Rada wadian wong Pak. Iya, turu-turu macan. Siapa wa? Jan ke? Takonan dewek. Nenek. Ya enak ngene tuh. Sampean diterima. Sok wani beli. Beli terima. Aku beli terima. Rada sopan setitik. Nafsu. Rada sopan. Menang. Wah, anaknya kok sih bela. Sakil jurus. Anak yang bela. Sempet silik aja. Jareka sing aran permasalahan ora bakal murka. Ya. Lamun tindak lan perbuatane Hadipati Patak Warak digawe bener dening isun. Tapi kenyataannya kawurana dening sira. Sira kan weruh. Adipati Patak Warak Ya. selaku pejabat ning Kudus. Ya. Tapi kenyataannya telung wulan ora pernah hadir ning pemerintahan Kudus. Konon. Ya. Tapi kakak cara sejen. Bakal wong tua beli huru apa-apa. Kenapa apa sih dijagal-jagal? Bakal ganti patak warak. Ya patak warak kasih dicanda. Lamun ora gawe kangelan karo isun, ora bakal isun kenang aduk murka. Tapi apa bisa nih kejadian isun sampai memperwasa wong tuane Patak Warak karena ora gelem nondokaken ning endi anane Patak Warak. Oh, Patak waraknya dia salah. Jelas Ya dihukum dia sejelas-jelasnya. merene. Hai dan keluarga Ya. tentunya sira kelingan. Apa kuno? Rikala waktu zaman semana tentunya sira melu. Rikala waktu penglamar peminang lawan putri keraton sing ana ning Kudus Nok Ayu. Ya, dilamar dening sampeyan. Bener. Buktine Nok Ayu orang nerimakan penglamarnya sampeyan. Ning lebak iyan ya. Nok Ayu saiki nyandang gerah. Ternyata setelah isun weruh kena ulai Patak Warak. Ingat. Wong nuduh na telung perkara. oh, benar. Sabar. Tunggu. Saksi. Bukti. Lan pengakuan. Oh, Di saksine lan buktine apa? bener Kang. Si guru siapa? Iya. Saksi wis jelas anak. Konon. Isun rikala waktu peminang Patak Warak teka ning Kraton Kudus. Go. Bukti wis anak penglamar sira karena ora diterima digawa balik maning Iya. ning lebak iyan.
pengakuan ora bakal ngaku yen durung ketemu karo Kapatak Warak. Konon. Ya, Bakal sira pengen ketemu karo Batak Warak. Bokat pengen weruh. Dilangkai dingin mayat-mayate bocah. Oh, Ancam. jelas. ujung-ujungnya gulat. Ujung-ujungnya gulat. Adut kuat yang tenaga. Ajake ribut. Kudu disiapakan tenagane sampeyan, Wak. Ulawi siap. Aja maning pun masalah gulat. Dengar Bakal sira pengen jadi jago. Pengen jadi pendekar. Pengen jadi pahlawan. Untuk bisa lawan isu. Lamun iku sing dadi pinijaneng sira. Bokat wis kudune ya. Antara pejabat Semarang kelawan Kudus tempur ning waktu dinakian. Tak geret ning lemah dhuwur sira. Tak layani mangsa urungan. Tak Ayo, bawa Kang. sira tak larak ning lemah dhuwur. Lemah dur, Kang. Saksene bocah. Macem-macem. Hati-hati sampean Kang. Bener Wacerat kene. Kulanon. Lemah dhuwur tugas ya. kewajibannya sampeyan. Hono. Demi pengabdian sampeyan lawan Gusti Padi Hadi Wijaya. Diadepi, Wak. Pada jofrek Hati-hatilan waspada, Kang. Pasang, Kang. ya Yusri Aja kalah. karo sedih Penggeden karo penggeden. jalan Hoi. Lemah dhuwur. lawase Ayo lemah dhuwur. suarane wong maju perang Sing hati-hati, Kang. Siapa? Pacek sampean itu. Hajar, Kang. Iya. Oh. Modar. Modar anak. Mati. Kuat beli sampean ya Kang. jofrek lawan Mati. rebut dingin masa pakari Tok Nuri sampun langun Pasang dada, Kang, rembes bumi. Tok Nuri sing dijaluk eman lan Ole. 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 ketik Ole. Awas, hati-hati, Kang. Rengas maringin gabus asem jajan Awas, Kang. Oh, ora apa-apa. Ayo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Bukan kubuak sampean bae. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Hei. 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 Bapane tiara eko gede Ah. Nokuri Iya. sing duwe Taiwan Hei. mati Pasang. Yo. bapane dipa Yo. Dua. Siap, siap. Hei. Modar. Modar. Aja lenger Kang. Nyaho, baru nyaho ya. Aja lenger sampean aku, Kang. Sampean ini aja lenger. Bohongan, Pak. Lah, sampean bayu. Sakil. Ulah, Kang. Wacerat Apa kali ngomong wong jawuk masih. Mikir, Kang. urusannya sampeyan. Ayo, wong dur karo wong dur nah. Wong cilik karo wong hadepan isun. Hono. Ngadepinat. Mikir. Bapane Apip sing Hey. sinar alas adewe Hey. Hey. bapane Dipa Hey. ya Yusri Hey. sing duwe Taiwan kang hormati alas mari saking gabus asem jajan sing duwe srabi semarasor nok nuringin papai tiara inakane bapak panitia dewe Siap. layu sore pada esok saya katon saliwangan Ora apa-apa ya, Kang. rangas maringin Hei. saking gabus asem Singkir bae, ayo. sampun balik Ada. Oblok.
larane aja nyusuh. Ngayo maju nah. Alah sayang. Hei. Hei. Bapaknya Hei. Astrid. Hei. Si Hei. gue sinar alaskan. Hei. Kamu Hei. hormati. Hei. Bapaknya dipaetik. Harga Yusri kita yang hewan. Baik. Ya. Cumadi. Rombongan panitia. Kami rongak. Ya. Emang sayang. Orang bapak. Orang bapak. Orang bapak. Lawan. Hei, siapa teman sampeanku? Wah. Hei. Hei. Wah, teman. Jangan. Hei. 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 Angas mari soten. Mati. Mati. Pasukan Maju, Semarang. Kudus. Ayo Kang. Direpak habis. Ayo tinggal Ayo. menit. Dihabiskan wong-wong Handang Kudus. lan tumandang. Maju. Adepi. Maju. Semarang. Maju. Ahoy. Nang, pinggir nang. Kabeh prajurit Kudus. Tingkatkan kewaspadaan. Hati-hati Siraya. Air minum. Mampus Sira. Pemberitahuan kepada Bapak Panitia, mohon air aqua. Mohon air aqua Bapak Panitia. Sekian dan terima kasih. Awas. Hati-hati Siraya. Waduh. Mampus. Ayo. Maju. Bangsat Siraya. Yep. Hoy. Namun bener-bener jangan maju Sira. Kabeh prajurit dalam Kudus. Aja lenger. Diprayogan ini tumandanging Siraya. Yat. Kurang ajar Sira. Bagus Warso. So, sapa maning sing tumandang so. Oh, maju Siraya. Ayo. Yat. Woi. Ladala. Ladala. Ancam Siraya. Bangsat. Yat. Aparat. Yat. Waduh. Kurang ajar. Sing hati-hati. Woi. Wong Kudus. Awas nang. Nang minggir nang. Hoi minggir. Bokat kenanda senang. Awas nang minggir. Bokat kenanda senang. Yep. Hoi. Awas. Yep. Yat. Aduh. Eh, Aduh. Aduh. Bangun. Rara. Aduh. Rara. Aduh. Aduh. mampus Sira. Keparat. Bagus Herman. Sapa maning ayo. Woi. Maju. Cari. Maju Woi. Siraya. Ayo. Lenger potel dase. Yup. So. Sa si. So sa. Aduh. Hebat. Hebat. Wah, hoi. Aduh. Lenger. Jempol sikile tugel.
pinter ya. Ayo, woi maju. Mundur nyatanya ini. Ayo, bangsat, kau harus mati di tanganku. Awas. Yap. Ya, ciat. Yap. Aduh, aduh, mati kau Warso, Warso kau mati kau, ampun kau, aduh, Ampun. aduh, woi, HP prajurit kudus. Ayo. Awas. Hati-hati. Senjata tajam lagi. Lihat, lihat. Tanpa tangan kosong. Senjata tajam sing digunakan. Hati-hati sira. Lihat, lihat. Lihat, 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 lihat. Waduh. Lihat, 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 lihat. bangsat, woi, Yo, apa maning? KB prajurit kudus. Kita tarik mundur ya, mundur, mundur. woi. Wow, Gle. Gula Gusti Allah. Kaya ingsun jengkar sing panggonan iki mlaku-mlaku wis adoh ya, Wak. Kaya woglek dikerasakna teklok. Wis pegel ya. Wis pegel rasanya dengkul kaya copot Gusti Ayu. Wis maklum faktor U ya, Wak. Dielinge kae rumikang meh di bumi-bumi alam.
karena anjane iki memang ngajak sampean aja mantak gadi ora enak waktu ning panggonan orang tok upayu weruh karena keburu-buru jiwa. Kula aku ngerasa kaget sebenarnya. Si mantak dadi kaget. Sing darane kaget teh ora sobran ora prantino kayu ku mangkenen temen hari ajak ngajak kulaku. Jare si ajak sempres kalau sampean. Oh, konon. Iya. Dadi ngomong rahasia. Aja weruh sapa karena Iksun mangkat kiki cuman hanya karo sampean. Wanci bangsa diri. Ari kula masih pate pawongan. Tutpuri handayani ujare panjenengan. Ah nok ayu wau glek. Ayu tiburan kula. Ya mangga. Mung sing dadi kagete. Ijik-ijikan ngajak ora weruh tujuane. Ora weruh tumpak mlakune. Sing tuju karepan menti Gusti Ayu ki. Wah, Nun. sengaja. Anjane iki selenting bawane kulipat bawane kilat beja kang sinambungan. Saujare putri ka anak ing petarukan iki Retno Asik lagi sakit. Lagi sakit? Iya. Mung anak-anak sayembara Dewa. Oh, lagi anak-anak sayang bara. Iya. Sapa-sapa sih bisa gua rasakan putri. Retna Asiki larane wis lawas jare kalur wisada nganti ngalor ngidul ngetan wulan ora nanate nemune wak durung waras sampai jam kiyen. Jadi sampai sekian durung waras. Iya. Rombongane jarang bahasane sing pada wong pinter-pinter kerebut kewul konon. Mung karena eman-emane wong anak-anak. Iya iya bener. Lambe ola winengkon. Ilat ora bebalung ceplok jarek nih wah ngomong wong tuane sapa-sapa sing bisa ngwarasaken putri yaiku Retno Asik arep dipai mandat jarene ku. Punten anu bibi dalang. Mangga. Anu je Bapak panitia ning jero ruang riasan diwarane nyuwun banyu aqua Pak. Nggih. Nyuwun toyang inum. Nggih, mangga Ya wis, dilanjutaken kok. bibi dalang. Nggih mangga atur nuwun. Ku mengkonon Jawa. Mung karena kan kula kusak isun duweni ati rasa iba, mbok menawa kula bisa ayu pada ndelang ning kana. Senajan mau glek kiki ngrasakna seneng kini nok. Konon Sebenarnya mah ngrasakna seneng. sing mangsak tadi Sing seneng. jarani senenge. Iya wah. Gusti Ayu duwe ilmu, duwe bisa pangaweruh, pangarti. Ya kanggo apa beli kanggo nulung sing ning pepadan. Wah, ari isun mah manusia cuman hanya bisa, bisa. Sing kuasa, sing nang tokaken waras beline mayawa, cuman hanya manusiaku hanya cuman sababia. Singaran sababia. Ora kudu-kudu jarang bahasane kan ka anake sapa. Iya. Akin ka anake sapa. Tujuannya Gusti Ayu ninggene ki Nulung, awe pitulung. Pitulung sesama pepadan. Aduh, dianggap hati mulia. Syukur-syukur jarang bahasane kenang warase.
Iya, Wak. Beli kenang warase artine wong nenambah iku ana jodoh, ana pati. Iya. Bokat tinggang tenemu jodohnya bari Gusti Ayu. Bener. Diparingi waras alhamdulillah. Alhamdulillah, mujizat saking Kang Iya. kuasa ya Wak ya. Ya iya. Wow, Glen. No. Isun ki mlaku-mlaku wis aduh pegel. Kayak wis debak batas apa sih kini, Wak? Wilayah endi Ya kini? batas wilayah mancing wilayah mono ku. Petarukan. Kaya mah. Iya ya, Wak ya. Iya wis mancing ini no kayu. Ya iya isun Iya. mangkat sing esuk kabeh wis arep jam 3 mlaku bae ya, Wak ya. Sampai kentokan banyu. Banyu wis entok, perbekalan wis entek. Entok. Duit wis ludes. Iya. Wah, No. bari rilen sedelat. Bisa. Rupane grembel-grembel nih kene ana wong pada apa iku, Wak? Ya jare dewek pokon garepan ngenteni sayang bara sapa-sapa sing bisa ngwarasaken no kayu. Iya. Oh, rakyat tuh melu nyakseni Oh, kuno. non ya, Wak. Iya, kuno. Toli gawa. Memang masyarakat apa banget dua? Iya, tak banget dua tak kan ya. Kapetakan. Lagi apa kepetak-kepetakan? Kelangenan. Maklum, wong orang-orang desa. Mulane aja merem bae mbak mangkatku. Orang desa. Sandingannya ning kanan kapetakan. Mulane, Wak. Kula ki jare si simpati karo manusia sing awe weruk pitulung. Mulane sendiri endingin sedelat. Iya, Yun. Bari ngormati ibu panitia, bapak panitia. Seperangkat pamong desane imamaku wulan mimi kuwe. Sedulur Panitia kunjungan tak apa sih gini? iya buyut kunjungan buyut kunjungan. Bilal. Buyut Bilal. Kanggo paguyubane anak putu buyut Bilal, semoga sehat walafiat, sing akeh rezekine ya Wak. Amin. Lan maning duwe sadulur Duwe Mamai sedulur. Titis. Ya, yuk Iya, disebut. Mamai Titis karo Kang Benyo. Kang Benyo. Anak Kang Benyo, anak Mamai Titis. Uga spesial kanggo sing duwe bintang Ratu Sendra. Bos muda. Bos Kang muda. Wawan. Nok. Kang Wawan. Kang Wawan. Kang Wawan bos mudane. Bos mudanya Kang Wawan. Sing tua sepuhe Bapak Kisman. Bapak Isman. Sing cantik ke Iya Nok Yeyen. Nok Yeyen. Anak maning sing ganteng emang. Siapa? Ayah Kodir. Ayah Kodir. Penggantinya Raden gue bakal Ayah Kodir. Intermezzo ya Wak ya. Iya. Aja dari ati. Iya, jadi hati. Spesial kanggo mama kuulan mimi kue. Kanggo masyarakat wilayah Bango 2 iya Wak ya. Uga kanggo sedulur saking Kedawung Aang Pijay. Aang Pijay. Iya, garo pap. Anak tuh kayu. Ya udah kalau di monitor aja Wak. Oh katakan. Spesial kanggo Pato Inge, kanggo wong Mego Cilike. Mama RT Semen. Ayo garbel dengan apa dok ayo dek. Saujare Iya. Meme Titis baka ugal-ugalan diputer dibayar. Aja watir pokoknya. Saking lagi usum mau ugal-ugalan bae Wak, maning ugal-ugalan, maning-maning Antem ugal-ugalan. bae. Lanang wadon tuan. Kanggo Mas Bayu sing ana ning Kalimantan, kanggo Nok Ajeng sing ana ing Jepang, Mamai Jian sing ana ning Taiwan, uga Mamai Sigit Nok Turo sing ana ning Malaysia. Ayo nang. Ayo derjak adu-adu kabeh batu Iya. kayu ku ya. Kanggo Kacung Lubi sing tugu Nok Lindi Nok Kita. Semoga sehat walafiat. Kanggo Mamai Titis. Kanggo Kang Benyo Kang wong Jepang. yang punya syuting. Yayu Cap sareng Ang Onyile. Yayu Cap sareng Kang Onyil. Nang Senardi. Kanggo Mas Bayu sing ana ing Kalimantan. Oh my jelly. Kanggo panitia. Lamun arep rumah tangga bebeneran
Monggo bos muda Bos muda Angwawan yang punya bintang ratu. pegat bisa sampai wis entok talake kula rima buka wis tekan kudune balen maning wa okle aja kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksa ning batin nganggo mama titis sareng angbenyo nganggo papai tio Kanggo masyarakat Bango 2. kalau masakan Bango 2 ya wan mamaku lan mimi kuwe uga panitia Ganggo Mas Bayu sing aning Kalimantan Yayut Cat sareng Mas Ojile Kang Sunardi Omae Jeli anak Jeli lara ati pengen sing bunuh diri bibit keturunan kang ditinggalkan hari kayak wis kelingan waktu beken nyawa ya anak sing ditinggalkan bibit ora tahan nyangganing penderitaan nyawa sampean selalu ugal-ugalan coba kang maringi nume lan ugal-ugalane ingeting katurunan lan ugal ning amboke Ya iya. pegat bisa sampai wis entok talake mama titis kula rima pegat wis tekan kudune balen maning angger kaya sing dingin memeku mamaku tetep ae memet tipis atur nuwun gawe nyiksa ning batin atur nuwun mame titis saking warung kawu angbenyo minangka sedulur dewek Kanggo Mame angbenyo Titis. terus. Minangka sedulur sing warung kawung mame titis balik lendengan jalan-jalannya bayar kanggo omae Jeli sareng mamae Lubi ayahe Lubi kanggo kacung Bayu sing araning Tayu kacung Ebi lara ati pengen sing bunuh diri bibit keturunan kang ditinggalkan hari kanggo mama titis wong sing paling sayang ora nyawang sampeyan selalu ugal-ugalan coba kan maringi nume lan ugal-ugalane ingati katurunan anake wis gede-gede lamun arep rumah tangga bebeneran ang
esuk balike mambu inuman ang pije alasane diajak batur melekan ang pije ana sing kedawung oga bapak ing sing aning bonek Kanggo yang punya Pegati sama masuk kardi sampai wis entok talake mimi aji oot aduh sayang Kulan rima mama aji Sukardi buka twis lagi kudune balik maning aja kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksa ning batin leng dening duwe sedulur wae Iya. disangoni nang mamae titis kanggo tuku Oh, ese kanggo tuku ese. iya Lan maninge sing mone pada pegel sekima wis mari kan ana kayu. lemes ya Wak Wis pada lemes. nang ugat-ugat ya Wak Ilang mah Pak ya. ya wis Wak karena jagat ki masih awan sing Iya, ditempuh masih awan. jaraknya masih adoh Alem bae no kayu. Iya. Aja buru-buru. Sing aran buru-buru mantakan mengkone ketemu karo bledak. oh konon Ya iya sing jaran bledake botan ketemu ning alangan. konon ya Wak Bokat ketemu kenang ning pepadan sing orang sing disangka-sangka. gremet-gremet asal Grempet-grempet selamat sing penting asal selamat. iya ya wis ayo nerusakan perjalanan karena jagate sore mangkatnya mana ta mana Ya makanya yang mana no kayu. ya wis ayo jiwa sampai jedung Kula ku sing mau kuseru anu nih. wara-wara sih Mung bikin ki wong bener ta wong edan. Ah. Ari wong edan mau pakaian aku cumpang camping Kadang-kadang ada wong edan nanyaran sing Anyar. kambine masih bagus no kayu. konon Wak iya ya Masih Wak mau blegedak, blegedak. terus Ya, kula mah mau ngerti. ari tak sangka patok bisa ketap-ketip matane ya Wak Iya. apa wong-wongan di sini tengah sawah ta Yang bu botan bongkar pantakon bliwani kon kono kayu. kayane sih cak takonana sampean ari wong manusia mawa Mas, Iya isun. kita siapa? Sampeyan ku takon. Pripun sih kayu? Mau kan? sampean sing bener ae takonku Iya, kula kan tak. kita sapa sih emang seweruan sampai ketemu Iya. lah si bener baik coba ngomong Bocah mene rapiye. Mas Putra ki garpan mengen tujuane kene. Iki-ikikan bladus ana ning kene ora weru lor kidule maning enak-enak lagi wong pada lirat tetembangan iki kan bladus beki sing dituju lagi apa ki mene-mene ki. Kula ki jare dewek malah lagi kesasar kini. Ngandel apa Wak jare ka bocah iki garapan mang pasar beli buru dalan. pasarnya pasar minggu ta pasar Senin konon los takona Kalesan wong wis tua sampeyan ku ya. Iben sih. Sampeyan mau ka kula ngomong arep mang pasar. Nah, lamun ning pasar dalane ki beli namanya kini cung. Bentang ana maring dalan. Oli pasar anyar ning kono ku. Di dudu pasar. Mboten, kula ku mboten arep mang pasar. Beli bang pasar. Beli arep mang pasar kula ku. Dadi garepan mangenti. Kula ku lagi kesasar. Oh. Lagi kesasar beli weruning dalan kula ki. apa Wak Bokatanku di pasar. Wene kupingin sampai rongkak kan ada ngomongku Gula manok. Bahkan aku nih pada karo ngulane aku rasanya aku deg-degan. Yen mah menganu bae lah. No kayu bae gos aku nih. ya wis Iya. bokatku kesasar kita kepada baik kesasar kon ya Wak Bareng-bareng takon wong. iya Wis kono kayu bae. arep nuju ning wilayah Petarukan Petarukan, mobil beru dalan. iya Wak kok sampai menang aja Bisa, ado wis. nyakseni ya Wak ya Bisa. Mas Iya isun.
Maaf sun lancang bade takon kali sampean. Sumangga. Apa weru beli sih arep anuju petarukan kul arep nuju maling petarukan Mas. Wilayah bagian Kudus. Harapan Mangkudus. Oh, Mono. Ci. Ya berarti kulaga pada kuno. Oh, melu-meluan bae wah. Ya isun gak tujuannya ke harapan Mangkudus. Kulaki kesasar ora weru dalan, kin ki wis tekangan bisi kini wa. Kin ki batal batas. Kin ki daeran dikin ki. Kin ki wis manjing Hari ki petarukan. mah Desa Bango 2 kini Mas. Kin ki Desa Iya. Bangu 2 Iya, Kelangenan. Kelangenan. Iya. Ari Mangkudus kumen di dalane ya. Nah, Tapaya durung weru ya wah. durung tak beru. Iya. Lagi bareng-bareng gatik kin ki. Oh, dados sampean uga arep tekaning Kudus. Iya. Kok dikit kita wong loro kan nembe ketemu. Mm-mm. Cuman kita wong loro iki durung ngaweruhi sapa sing sejatine kita wong loro. Oh. Yen sampean bener iku searah lan setujuan arep nuju layak Kudus ya ku anak ning ketarukan. Memang iya. Karena wong kaya wa ngobrolku ari tanpa ngomong aran blenak ya. Ya Wa. blenak. Mas, yen sampean nuru aran isun Sun Dewi Anjani Dewi Anjani Iya. saking pundi? saking wilayah Padukuan. Saking wilayah Padukuan Petarukan. Sampean sinten? Sun sing duwe asma Raden Santika. Siapa? Raden Santika. Santika ada wong seorang terima kin bakal ya. Raden ya mak. Raden Ebe Sembilia. Lo kayu. Sari Saking memang kenen. Riben wa. Hitung-hitung wah gulak bakalen dingin. Heeh. Wah gulak kenteni. Ning sor wiwitan barin direm lo kayu. Bocah ki bakal bener ta bendi. Bari tuku es ya wa ya. Siap usah khawatir. Ya wis lah sengkana dingin. Engko lamun apa-apa sono ke gembora wara-wara. Ya. Jaluk tulung bawa deh. Iya iya iya. Tinggal dingin ki. Ya wis los. Hati-hati. Wak, arep endi, Wak? Apan gatit anu Santika. Mas. Iya. Nambahi batur ae ke pengalaman. Nambahi pengalaman akeh bebaturan. Memang bener. Sengajan isun nembe amprok pajongok tepung palawung. Durung mengenal aran sampean. Nembe isun yaku kenal kelawan sampean. Ora sengaja Dewi Anjani iku memaksa diri sampean ora. Bahwa aku baturi isun ya beli. Atas tujuan sampean yen mangku barengan kalau kurang dia apa-apa, Mas. Memang bener tujuan isun tumaka anak ing Kudus sing dadi maksud kelawan tujuan ora sejen tanana liyan. Iwal kejaba dirine isun pengen melu salah sawijining sayembara. Oh, mangkonon. Iya. Berarti sampean sealuh hal tujuan ya, Mas. Oh, dados tujuan awakmu uga pada. Pada Pengen melu sayembara. pengen beranikan diri arep nuju laya kursi ku ya sebisa-bisa mungkin lah, Mas. Anggoneng warasaken Retno Asih Memang minangka iya. putrine Sultan Hadi Memang iya. terbang ke kaberan sebab isun kising mau lunga saking tempat panggonan orang mendak-mendaki manusia orang mendak-mendaki uwong isun ki. Nembe amprok lawan isun. Memang bener isun nembe amprok lawan manusia. Mas. Ya isun. Kayak isun dipandang mata umum ora layak ya, Mas. Di antara isun cuman isu karo sampean. Wong lanang karo wong wadon, ketangguane wong sejen. Watir, Mas. Isun dari sasaran. Watir dan disasaran. Iya. Awakmu aja nganti khawatir sebab isun dudu wong lanang sing kaya wong lanang sejene. Sing dimaksud Isun ora bakal nyakiti awakmu, ora bakal gawe lara ning awakmu, nanging dudu gawe lara ning perasaan, nanging ning badane awakmu. Mas. Iya. Yen bener sampean memang iya. Isun uga wis kebaca gerak-gerik saking kepandang sorot mata sampean. Ora perlu karo kata-kata, karo sorotan mata pun isun wis kebaca. Sing awit mau pendelak, pendelik, ketap, ketip hari barama sampean kok anak ati ya, Mas ya. Anak naroh.
Bisa disinggung KB. Iya kan? Kok awakmu weruh sih? Ya ngerti gerak-gerike wong anak asli asrat karo wong wadon sing sorot mata gak usah kebaca Mas kulaku. Ya, memang bener pangandikane awakmu. Yen bayi sun nembe amprok pajongok patepung lawan kelawan awakmu. Sun langsung naro atilan perasaan doayu. Gampang iku ya Mas. Semudah iku wong lanang nembe ketemu langsung ucapakan kata-kata cinta. Utarakan janji Kang manis janji Kang Mas. Kang Mas. Iya. Yen bener sampean pengen bebarengan karo kula, tapi sampean janji lo Mas lo aja ninggalakan kula mongkon bebarengan karo kaya sampean. Sunur bakal ninggalakan anjani. Bareng? Bakal bebarengan. Sumpah bareng-bareng janji. Sumpah bareng-bareng janji. Ya wis ayo Kang Mas. Tak jumpa nih atas omongnya sampean. Pengen tak buktiakan nih sampean. Bakal tak buktiakan ning Iya. dina kieu doayu. Iya, Mas. Kepumpung kesaksen ning Bapak Panitia kelawan Ibu Panitia. Iya. Mbah Buyut Bilal, kanggo wong Bango 2 Blok Duku. Kanggo Kang Benyo karo Mimi Titis. Mimi Titis. Pos Lawang sing Cipinang. Kanggo Papai Erik Mas Bambang saking Pilangsari. Iya, terus Kanggo ayah kembar sing duwe peranggong. Karo Papai Dede Ayu sing duwe junti. wis sok mangga Kang Mas. Rongokaken sampean ngomong.